Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sahur, sahur, sahur. Ngaturi kauningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat lingkungan Masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah siam Ramadan lan ingkang dereng sahur kula aturi sumangga enggal sahur amargi sanipun ana berkahipun saking kersane Allah Subhanahu wa taala lan medalipun sakawis sampun kapundhika. Alhamdulillah akhir dikomen Ramadan niki sampun lebih siap dinten kaping sekawan. Mugi-mugi akhir dikomen Ramadan amal pada siap Ramadan kita sedaya juga kami Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Wadang kesadian siang kaping sekawan sapunika imsakipun tabuh sekawan langkung 9 menit. Imsakipun tabuh sekawan langkung 9 menit. Sahur, sahur, sahur. Sepindah malih ngaturi kauningan dumateng para bapak, para ibu, adik-adik, khususipun kaum muslimin wal muslimat lingkungan Masjid Baitul Huda ingkang nindakaken ibadah siam Ramadan lan ingkang dereng sahur kula aturi sumangga enggal sahur. Amargi sanika berkahipun saking kersane Allah Subhanahu wa taala lan medalipun sakawis sampun kapundhika. Alhamdulillah hari kita Ramadan niki sampun lebih siap dinten kaping sekawan. Mugi-mugi hari kita Ramadan amal berdasar Ramadan kita sedaya juga kami Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Undang besar dinten siang kaping sekawan sapunika imsakipun tabuh sekawan langkung 9 menit. Imsakipun tabuh sekawan langkung 9 menit. Sahur, sahur, sahur.